Setinggil mriki niki sing namine Ondorante namung setunggal. Nek panjenengan pengin pirsa kula Ondorante sampean piyambak nggih namung kosong wangsul. Dika niku saking pundi paring asma sinten agemane ora padha karo wong Setinggi. nggih pancen kula adoh saking Jawa Wetan Saking Jawi Wetan saking tlatah Tuban wewengkon Tuban nggih dene nami kula Makdo Malatas Makdo Malatas mergo sandangane beda karo wong-wong Pati nggih tata cara kula saben dina nggih kaya ngeten iki niki adat busana saking pundi iki peranganing para ulama sedaya ngangge sandangan sing kaya kula ngeten iki sing nek sore bengak-bengok lawa bubar niku lho angger lawa bubar pripun angger sore awan beduk niku bengak-bengok loap laop pentangan lulang dipentang kuping ditutup cangkeme bengok lawa bubar menawi ngaten ndak jubuh kalian kahanan teng Pati liripun wong kula nggih krungu kabar nek teng Pati niku wonten tiyang sing sok seneng mula sara wong padha ngibadah wong nindakake salat utawa sembahyang kabare niku Ondorante lah utang bloko suto kula ora seneng nek kalih ngoten niku lah nek mboten seneng ampun dirungokke to Mas sing mboten majeng rungokke piye wong kula arep turu ben anger kula dibrebeki sinten tiyang sing mboten lara ati ya niku jane kok mboten lawa bubar niku mboten lah napa kok mboten niku jane niki Allahu Akbar niki nek wong Jawa ngarani ngagungake asmane Gusti Allah utawa Gusti Allah Allah niku napa Gusti Allah niku mboten wonten wujude nanging iso dirasake paribasane nek cedhak ora singgolan nek adoh tanpa wangenan tengok ngeten barang jejer paring-paring ngeten pripun terus dingklok ngeten kaya wetenge kempung ajeng mentut apa pripun niku sujud mertandake nek titah teng alam donya niku kudu ngabekti ana ngersane Gusti Allah mergo napa sing menehi urip nggih Gusti Allah aning tembunge niku kaya wong arep dolanan remi niku lha pripun la wong muni has alah dudu alah niku kok mboten as dudu Allah lan napa ashadu Allah asadu Allah lah kok ndase dikuping-kupinge ngeten muni astagfirullah ngoten niku mertandake nek menungso niki kudu ngrumangsani asor derajate lan ngrumangsani akeh kaluputane dadi istighfar astagfirullah iku supaya dosane diampuni dening Gusti Allah lah niku napa Gusti Allah niku sing gawe urip kula lan sampeyan alam kabeh niki anek kula yo ora iso lho kok mboten Gusti Allah kok sing gawe urip lho nek tumrape kula sing gawe urip niku yo sego lho kok iso kaya ngoten napa ora badhok genep setahun ndak bongkok ngaten lho Mas cetan kaya sing kula kandhake arepa Gusti Allah niku tanpa wujud nanging iso dirasake sampean lak ngerti angin nggih napa sampean iso nyawang angin nanging angin iso dirasake nggih arepa ora katon disawang ning nuju
ning awak bisa ngrasake sumri. Nek kula iso bedake warnane angin. Lho, apa menungso kok iso ngerti rupane angin? Rupane angin kula ngerti. Lah rupane angin apa? Abang ireng. Kerian ah. Nggih. Sampeyan iki kok ana angin rupane abang ireng niki kula tak pengen ngerti jajal. Paijone murid kula. Nggih. Mara mrene kancane dundang di tulung aku keringi. Lho kenapa? Masuk angin. Bareng dikeringi angine metu abang karo ireng. Dadi sing teng awak nek kok. Nggih. Nggih, ngeten lho Mas. Pripun? Niki cekak aos mawon. Nggih. Allah niku panguwasane tanpa winates. Kelebu kula sampeyan iki diwenehi daya kekuatan. Niki merga saka ngersane Gusti Allah. Oh. Nek sampeyan pengen ngerti contone. Contone Allah niku sing kaya apa? Coba kula tak takon. Iki daya kekuataning Gusti Allah sing dilunturake dening manungsa. Nggih. Gubuk niku gubuke sinten? Niku omahe kula loro niku gubuk samping watu gedhe niku. Sarwit asem menika. Nggih. Iki coba mangsawang. Nggih. Allahu Akbar. Omahku ora sampeyan opo? Omahku sampeyan opo? Omahku sampeyan opo? Kare sing omahku sampeyan opo? Jare pengen bukti ini kekuasaan Gusti Allah. Kuwi kuasane Gusti Allah. Nggih, kuasane Gusti Allah ki lumantane manungsa. Nggih ngoten niku. Tanpa didubuk, tanpa nggawa korek iso ngobong omah. Sing duwe kekuatan ora kowe tok, Matu. Lah napa Lho, sampeyan? andinge omah ana watu gedhe. Nggih. Sawangan. Tak pandang nyedos. Ya. Sumyor kamu trimuan. Unduran. Anggi. Triwon. Arpa kados pundi? Nggih. Menungsa niki mboten iso uwal saka panguwasane Gusti. Pun, arek mawon. Nek mung trimo pamer kaya ngeten, Nggih. ora bakal ana rampune. Lah terus piye? Awake dhewe dibacete nggone jejagongan. Nggih. Nanging kula njaluk wektu. Waktu pirang dina? 40 dina punjul 2 menit. Sampean ngapusi 40 dina punjul 2 menit. Nggih. Aja takon dosa. Pun, kula didari. Oh. Dino. Jarene kapitayan kuwe malu.